Lera sapati ngasundo miling mangun alaki posapi toenda medem kang warni untung kami dari ngataman hanona sakarwara siki untung wilahi ngawi genam sekaring bawono langgeng ngaturaken sugeng rawuh dumateng kakang Kaneka Putri yang sampun pilenggah wonten ing Bale Maret Sukundo Manik pinantu saka Karahayun kakang galinjong galinjong galicote sapa sing gawe Adi Guru pikantuk berkah pengisinipun Adi Guru ingkang Raka Para Sidik pangudalu dalu minggah wonten ing Bale Maret Sukundo Manik dhateng pikantuk alangan kabareng ingkang Raka ngaturaken pasekan ponokrami katul dumateng Adi Guru ulun tami dhawah sekunduripun kakang ulun aturi pinarak lenggah hingga kanthi prayogi sampun boten kirang sekeca setunggal pun api Adi Guru semono go kaya dinipi sewanane Bathara Brama gawinantu saka Karahayun Brama nolinggih pikulun pepundhen kula pikantuk berkah pengisunipun paduka sawanipun kula pun Bathara Brama lulus Saraharja lir ing sami kula boten wonten pambengan setunggal penopo kaparenga kula ngaturaken sembah sungkem kula katur dumateng paduka Hyang Wada pikulun iya Brama wis natampa pudya astutine ulun wae tampanana Brama kawulana nun katampi kapundi dadosaken jimating gesang kula pikulun lungguh sing kepenak ngeslaken dawuh semono go kaya dene pisanane yo mati mati gawinantu saka Karahayun yo mati mati pikando berkah pengisripun paduka sawanipun kula pun yo mati mati mboten wonten alangan setunggal menapa kaparenga kula ngaturaken sembah sungkem kula katur paduka Hyang Wada pikulun yo mati mati wis ndatampa pudya astutine ulun wae tampanana katampi kapundi dadosaken simating gesang kula pikulun lungguh sing kepenak ngeslaken dawuh samangke wangsul mali dumateng kakang Kaneka Putra dawuh pangandika Adi Guru ketingalipun kahyangan jungkring salakaka badhe wonten goro-goro jalaran menapa tondo-tondo nggih menika kawah candra dimuka ingkang dahana mangalat sumundul marang awiyat kaya bakal nglebur nglebur jagat genah menawi kayangan jungkring saloko menika badhe wonten goro-goro lajeng goro-goro menika mijil saking punapi kakang ana peteng dudu ratri ana pandangan dudu raina iya iku pepeteng ing antaka laya iya iku pepeteng ing antaka laya makaten menika Adi Guru sekelangkung Adi Guru
Mono Pandito Akaryo Wangesin Mindo Kombang, Mindo Kombang apa ngajak pasar ini sangin ngadi ngadi awan kali kita kalindeng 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 di sopo singgawi sedoy ingin dadas mengendikanipun Adi Guru menika sekelangkung leres pilih tondo-tondo kayangan badi wonten guru-guru menika umepipun kawah condro di muka ingkang dawuh mangalat sumundul marang awiyat tur bakal ngelebur-ngelebur jagat niku leres lajeng kinten-kinten guru-guru menika mijil saking pun api kakang lu kekilapan menopo jalanan Adi Guru menika rak ratu-ratu ning dewa sakit winastan ngertos sak diringi dumadi senajan to ulun menika sampun ngeningani nanging ulun boya bakal ngrumini marang purbaning Gusti ngawas marang jagat lakang mongko sanepanipun tiyang Jawi wong takon ngono ra adil diwangsuli kinten-kinten guru-guru niku keperbawan dayanipun menopo menawi mboten lepat guru-guru menika keperbawan dayanipun titah ngarsip podo ingkang nami Raden Sekutrem Raden Sekuter minggang dinten sanangke topo wotering wukir puncak sinungging Adi Guru Sikaning aja woto tamang era putih bawa lekasan dus guru-guru kaperbawan dayanipun titah ngarsa padha ingkang nami Raden Sekutrem ingkang samangke tetapa wonten ing wukir puncak sinungging leres lah samangke kula nyadeng dawuh lho kok Sekutrem kamewane tetapa wonten ing wukir puncak sinungging menika nggayuh menapa kakang mboten sanes kejawi Sekutrem niku nggayuh jimat ingkang kangge damel turunipun Sekuter menika ampuh Sekuter menika nggayuh
jimat ingkang kinaryo kangge damel tedhak turunipun Sekuter menika ampuh leres. Lah samangke dos pundi kakang ingkang raka namung nyadong dawuh kemawon. Jalaran menawi penyuwunipun Sekuter kok mboten dipun sembadani gara-gara malah sekelangku gegirisi. Milo samangki kang rangka nyadung dawuh kinten-kinten badhiipun sembadani menapa mboten. Tur wonten margi kangge gayuh jimat ingkang ampuh kangge gayuh turunanipun Sekuter saged kedunungan jimat ampuh menapa mboten. Wonten kakang. Lajeng menapa? Sekuter saged kedunungan jimat ampuh kanggo turunane Sekuter. Mung syarate kudu bisa mbabat negara Purwa sejati kakak mekatur meniko adik guru terus. Sekuter gedas langken mbabat negara Purwa sejati adik guru terus. Soro ingin kandus mengatur sebatas nyirep guru-guru dari kami yang akan terus adik guru. Sanghyang Bathara Guru dupi nguningani guru-guru ingkang dipun gelar wonten ing Kahyangan Jonggring Saloka. Ora kejaba amung kaperbawan dayane Sekuter kang lagi gayuh jimat ampuh kinarya kanggo tedhak turune Sekuter. Nalika semana sampun kebabar pangandika Bathara Guru ento bakal utusan kelawan Nurada kinarya mrepeke kelawan Sekuter kang lagi tetapa. Ayah, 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 ayah
kalangening kalangian agelar pada mencang tinon lerga gunang pola masalah dengan pada mekaten menikah di guru taras. Lah samangke dawuh menapa ingkang rokok tampi. Samangke Kakang Nurada kekanten Bathara Indra. Temedhak wonten ing ngarsa padha njujuk wonten ing panggenanipun Sekutrem nggih menika wukir pun saksinungging. Mrebeki dumateng Sekutrem lagi tetapa kanthi babar kondo kados mekaten. Dus pundi ya Guru? Bisa kelakon gayane Sekutrem kasembadan mung syarate kudu bisa mbabat negara Purwa sejati ing mengko bakal ana kahanan ingkang elok namung kemawon Kakang. Dos pundi Adi Guru? Saupami mangke kok Sekutrem sampun saged kedunungan menapa ingkang dados gayuhanipun jimat menika kena dinggo nanging gere turun Sekutrem ingkang kaping 6. Saupami mangke kok Sekutrem sampun saged babat negari Purwa sejati sampun pikantuk jimat. Jimat menika sagedipun nggih ning Sekutrem turun kaping 6. Leres nggih ngesmaken dawuh. Milu saking menika temedhak wonten ing ngarsa padha Kakang. Menawi kados mekaten ugi sekecaken lenggadi guru ingkang ngroko nyun pamit badhe temedhak wonten ing ngarsa padha guru. Ngening kalangan agar pandamu Adi dawuh pangandika Hyang Wada Pikulun. Dawuh pangandika Pikulun. Pasrahaken kahyangan bubarake ulun bakal manjing marang Karang Kang Widodaren. Nuwun inggih ngeslaken dawuh. Nuwun inggih ngeslaken dawuh Pikulun.
sikura pula kang aduh mingal merangat sampo samyo medali leret natit wilat tinggondo danya ngangkong nangondo niti sapa sing gawe Indra Indra dawa pangandika pikulun mestu didawa pangandikane pikulun Bathara Guru dina saiki ulun kekanten jeneng kita njujukana manjaning wukir puncak sinungging jalaran ing kono sekutrem lagi tetapa wukir puncak sinungging pikulun ya sekutrem tetapa lagi gayut jima tampuh ning kanggo turunane si sekutrem lagi angel iki golek menungsa sing kaya ngono gayut jimat malah kanggo turunane dudu kanggo awake dhewek sing akeh-akeh jaluk mulya jaluk kepenak tuli go awake dhewek lah angel sekutrem ora lagang mongku isono daun soko pikulun Bathara Guru ulun supaya merapake kelawan sidik kutrem bisa kelakon apa sing dadi kayone kasembatan mong syaratnya kudu bisa babat negara purwa sejati mulane ayo Indra kekanten kelawan ulun jujuk kono panggonane sekutrem sing lagi tepau suami ya
lir suaraning matu ranta manung ngesang manung sungsarini lerilir atandure moso mili weruh ing mangsa madya laras rinaras katining kondo kudup kemedhap kadya kedheping kenyotinawi krama karuna karuna karenan ron-ronan panjring siti pidhem penawing triluka taman candra kirana rumendah angalela pinarbawing surya ratri sinawung kitaning brahmana kang kepada ningsih tuwi sampun dumugi tengahing dalu dering wonten sambeting kondo nalika semana wancine wis ngancik goro-goro apa to tandane goro-goro jagat wis katon robah sak surupi ngarep gumenti ratri jroning ratri ora ana kang cinarita amung sang hyang sitore kang mijil saka cakrawala merbawani jagat dadi goro-goro sanes goro garaning menungso ning goro garaning wayang bumi bengkak gunung bledug surya candra ilang sorote kartika samyambrol jagat peteng dendet limengan kaya bangun kesampuning lebu geger mring bawana geger ngarsawada bumine gonjang ganjing langite kelap-kelap ana linduwe sedina kaping 1000 urek jagate nanging nalika semana ana kakelokaning jagat jalaran ilang kang goro-goro jemedul bocah bajang sakembaran siji go bathok sanggup nawoni segara angkel nyekel sodo lanang sanggup nyaponi jagat alam kaya winalik gemah repah loh jinami jumedul repat polo-polo kawan Yeah.
siji awe jowo rasane ngati eh ah eh sayo eh ah eh singo Grimping-grimping semarane si jaman kepukan Yeah.
sore pandang bulan. Ayo kanca pandang bulan. Siki mancine goro-goro seneng-seneng dong, iya ngelipur pikir buang na sebel puyeng. Kejoba aku kalawan kekinario dari tontonan sebisa-bisa dari tuntunan cocok ya dari siki nilisir soko panggilaran pentas nengen di acaranya apa tong singono kwe singomong kantong bengi saiki pentas sono dalamnya Bapak Kasmun Siswanto. Bapak Kasmun Siswanto ya desanya ini Pekuncen Grumbule Simedan hajatannya Pak Mantu. Oh Mantu ya ora pito kaya mau bengi ya Mantu ngesuk ya Mantu maning ngaturake panuwun nggih. Angges pindah kula matur nembah nuwun nganti sanget dumateng Bapak Kasmun Siswanto sakeluarga ingkang sampun kersa nimbali kula petruk saking Banyumas Pagralang
Kula sowan wonten mriki mbok pilih wonten klepatan kula. Estu-estu kula nyuwun pangapunten jalaran kula niku menungsa nggone salah nggone lali. Angga kapinggale nggih matur nembah nuwun sanget dumateng Bapak Lurah saandhanipun ngantos dumugi Karang Taruna mriki sungkem kula sembah kula. Seniman-seniwati wonten ing wilayah Pekuncin nggih ngaturaken sugeng dalu, tamu undangan nggih ngaturaken sugeng dalu. Sesepuh pini sepuh nggih ngaturaken sugeng dalu, pendemen ringgit purwa nggih ngaturaken sugeng dalu, penggemar Candra Birawa ingkang saking pundi kemawon ingkang kersa rawuh, kersa mangayu badya. Lek kula pentas wonten mriki sungkem kula sembah kula matur mbah kula kanthi sanget. Pokoke ora pokoke bombong ora kaya wengi iki. Senenge ora lumrah-lumrah. Pentas nang daleme Bapak Ngasmun Siswanto ki sarwa-sarwi kecukupan. Biayi niki sosiale dhuwur banget. Ingatase gemien tukang parkir. Aja buka wadi genayong dingendikna bejere ora nesu ora papong jere gemenke tukang parkir. Ning siki wis sukses banget. Nalikane mandher maring nyong benyong Dewi Manuk Kepudang. Dewi Manuk Kepudang iya. Manuke nang ndi? Ucul. Kena kandange bolong sekilan ora ngerti malah ucul. Ya moga-moga ngesuk diluru maning. Dan luar biasa tukang parkir kok bisa sukses. Dasare panjenengane Bapak Ngasmun kuwi duweni nadar. Gemien kuwi geroh bae ora mari-mari. Diarani mati ning urip, diarani urip kaya mati mulane ketiba omong. Besok kapan nyong mari waras slamet nyong arep gantung gong. Lan dilalah Bapak Ngasmun Siswanto kuwi nang ngendi-ngendi nyong pentas mesti nonton mesti rawuh. Lah sekang bombong-bombonge nanggap nyong jane wulan ngarep ning dilala penuh terus lagi pas longgar kesempatan waktu kiye. Heh lah mangkan jaluk lakon sing metu wisanggeni nek. Alah lakon sing kaya kowe kowe wis ora asing. Mulane wingi saiki tak gawe lakon sing tua. Ya Werkudara ora ana, Werkudara sih anak kang dinggone wong Pandhu Berungana biasa be urungana. Ngamarta urungana ngasina urungana. Si suwung gemplung. Ya men ganti suasana tong. Ben ganti pandangan. Dadi nguri-uri budaya Jawa, lakon-lakon zaman biyen aja nganti punah. Cocok ya. Tur wayanganku wayang Banyumasan. Dicampur bawur. Ya gagrak nganang-nganang tak nggo sing apik sing ora apik ora tak nggo. Saka cerdase krawitan Candra Birawa. Pimpinane rusin. Pimpinan ngantuk. Konco waranggone komplit komplit bengi saiki. Bludak nom-nom ayu-ayu kabeh jan mencorong kabeh. Ning ket mau urung tumon sotone apa ya to? Ki bocah kok senengane. Kayak gragas banget. Aja cokan ngomong sing kaya kuwe. Wong nang kene iki sarwa-sarwi keturutan. Masalah soto kok dempret-tempret. Yang biasa yang kerja maya wene metu mendoan. Telake kejet. Ana pundutan saka Saiful Hajat uga saka penggemar Saiful Hajat ngersake lagu Manuk Kepudang. Kelangenan iki ya metak sembadani beres sak teyeng-teyenge. Lagi ana pundutan saka Mas Kuat, Mas Agus saka Sampang. Njaluk lagu Bajing Luncat. Jambu alas saping gunung. Bajing luncat ya. Mau bengi lenggiran saiki Jayepongan. Lah ger kaya kowe sembadani Gunung Galunggung bawani tibakna bajing luncat. Cocok karo impen. Nggo jampi saya ya. Ayong maknyes nyos. Lakone iki dalang-dalang kanang-kanang jarang nganggo tam ya.
anane jimat jamus kali masa dake mengkar kebaban nang pengikie ya. Wis gampang mengko, sing penting ditonton bae. Siki sing penting bajing lun sate. Kaya ngapa? Gunung Galunggunge. Lopor mangkat apa ora? Oh ya wis ngode gede syukur. Moga-moga busung. Ya jalah, kemes mari ya. Nengane kur ngapus e. Garicin bae ora apa-apa ora. Ngguna bayaranku semending. Mulane pancen sengaja aku iki tak larangna ben apa ben dalang-dalang pada payu kabeh. Ngger nanggap nyong siki wis larang. Mulane apike ora sah ditanggap. Tanggapan dalang sing isi murah-murah bae. Pen rata ya tang iya. Angger seneng tuli ngoyok. Iya. Wong rejeki kuwi angel doyok mlayu denteni mandeg. Dimurah nangger ora payu ya ora payu, dilarang nangger ora payu ya payu. Dilarangan nangger payu ya payu bae. Yo no. Gunung Sumatera. Yang sulingnya macet kepo kepo di bawah kampung lah. Lu, lu. Dunungan, ulah pondong, udi sungkru lah sungka. Saya san baik Wendy lah. Nani, Nani. Tarim, tarima sang koyak mengerti di negara. Ya sur. Oh alah pip. Kamu ngodene ben wingi ning duwite mbok nang ndi pip. Mak nyong arep mangkat awan-awanan ge mak. Kumpule jam 5. Ya, buka toko boneng. Satria.
Daniel.
lumrah lumrah. Nuduk gamelan kaya nuduki apa lho. Yang nuduk gamelan Sandra Birawis meletos. Nanggen aku dibebasna nuduk demung sing seru. Sing penting sing pencon sing lirih. Percaya lho, pot.